Sirep Sirep sidep putri sajroning pasewakan Purna kadiring padang gelan rasana ta kondur jerak ing kedaton giriring sanggianing Praban Jodi manggung ketanggung Joko paloro-loro Adilar sabda pangandika dhateng risang bapa kang tumuju putri sajroning sanggara pakuncen Dene kang risang bapa kang tumuju putri sajroning sanggara pakuncen kang adhep kukus dupa kang kumulun kang gandaya mangambar-ambar sumebar wonten ing kiblat 4-5 pancer kang sumebar wonten kiblat 4-5 pancer kang gandanya mangambar-ambar sumebar ngawet wonten ing dirgantara kang samya sedekep mantep matet babakan hawa sanga dene sakene jim setan prikayangan kang naren Gondor kundilanak lan sak entorone lamun to bebasan rawuh wonten ing papan pagleren Jawi aja nganti godha pangrencana aja nganti paring panggodha pangrencana marang sak jalma titawantah tinolak balak saka wetan bali obang kitan tinolak balak saka kidul bali obang kidul tinolak balak saka lor bali obang lor tinolak balak saka kulon bali obang ulon dene yen tak suwun yen asalmu saka geni bali menyang geni yen asalmu saka angin bali menyang angin yen asalmu saka lemah bali menyang lemah dene yen asalmu saka banyu bali menyang banyu mugya tansah pinanggih kawilujengan Suradiraja nirat lebur dening Pangas Putih Sang Kyai angraketa ta sesaji ala kanggo srana gonira asung pamuja ama minta nugraha saking Yang Widi pabrik irung dibangun iya Nabul nonggoni terbek panjongko pabrik erong dibangun Dinan tuwa berkah basuki yuwono kang becik kang titik kang ala bakal ketara sesangti rahayu turangga setan tetep jaya
Nggih. Monggo dumateng para rencang-rencang sutresna budaya sinambi mirsani kanthi mardu kaning penggalih dipraipun Bapak putra Bapak ingkang angkasa pisan saking Trangga Seta kang kabeh cilik saking tlatah Ploso Tilenggiri Suba marasowan tinimbalan dening para kadang-kadang panitia bersih dusun utawi rasulan wonten tlatah Nuja Pucung. Mbak Feni dalem sapendeng dijogetke nganggo apa? Nderek wingking Manut, nek iki le ngadeg wis ngadeg. Wis ngadeg kabeh iki. Wis ngadeg kabeh. Iki manut Yakob bareng to. Mas Yakob ya wis ngadeg ket mau. Ya, nggih. Alhamdulillah. Sedulurku lanang ya. Biasane gur nyimak story saiki iso petuk matur nuwun ya. Wis suwe ra kepethuk ya, Cak ya. Iya, sing tak ketoni nek joget warudoyong niku dijogetke. Genah sigrak kan. Oh, sigrak. Dasar yo ngono kuwi ya. Monggo manut buri. Kondo-kondo kok senengane. Sakno. Ya wis lah ra apa-apa. Sedang pasar no. Oh, mana? Heeh, biyen. Oh, biyen zaman semono. Heeh, zaman semono. Tak ugemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sak bedaing bumi.
pitu aku urip nggonmu lunga ora kondo matur suwun nuwun. Nah, setunggal lagu Dik Feni Nggih. Kusumane ngati sampun Kusumane kapiarsa ya. Mbok menawi wonten pamundutan enten dereng urung ana. Katese dereng, tesih nyenyet. Ya, sing balung ya batike dhewe. Batike dhewe. Heeh, Dik Iqbal iya. Dik kelas 1 SMP. Dik Iqbal karo Kelas 1 SMP. Heeh, Dik Oni ya. Yo Daudi, kembar. Oh, kembar. Kembar. Yo nindilalah yo wis kena takjak ning endi-endi, Nduk. Ya iya wis iso dijak golek kawruh rono-rono. Wingi kelas 3 SD tak kon mangan wilah. Dioperasi ndek-ndekane. Mula Ya yo sembrono kok kowe iki. Yo kan ben pinter nyaron kita kon mangan wilah. Ya ora kudu ngono kuwi. Nek Bima kae men pinter nyuling tak kon mangan suling. Mangan pring. Mangan pring. Panda apa piye to? Pinter makan Bima ki nyuling. Ya. Sak banjure monggo lagune Mas Gembleng. Ya, mumpung iso ana wektu ki matur sembah nuwun sepeda malih. Wahyu Production, terima kasih. Terima kasih. Orang muji wani yo Dik Feni ya. Ora, iki wis suarane cetha, Cak. Cetha banget. Cetha welo-welo terwaca. Ya, monggo mburi. Kurang mes ning atiku mireng suri karasane apa wis ana gantine kal mongko aku isih sayang Masa resnaku ora bakal ilang tekan saiki isih kelingan kok Isih kelingan? Isih mulai isih mesam-mesem nek ketemu oh ya mesem ki ibadah kok. ibadah kok ya Wajib dadi. oh, wajib mesam-mesem monggo Mas Ya Bima monggo kanca-kanca. sikat Mas Yakub Dikasih kesayangan ya Cak Pendek. oh enak ya Dik Fendi ya Enak Cak. Turangga serta lagi. Mas Yakub goyang dong ini Mas kesayangan Iya sayang. kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Sing BCM di WA kok orang balesi. paketan entek Apa sliramu wis ngali sensi sedih ngendikanku
Monggo seto. Sak jase. Wahyu Production. Saipul. Saipul. Ora eling wedhuse ya nek wis ngene iki. Hei, ora gawa pawang. Ora. Los. Mas Dalam kan Mas? asik ketak tresna. Oh iya toh. Di DM di WA kok ora balesi. Tak gadekke. Apa sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi aku goleki tali kotang Mas jakane tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Suatu gula lagon kesayangan sampun ya biar suatu badan panjenengan tiga sami mbok pilih isi ana rong babak gantenan ya isi ana babak putri lan monggo babak ingkang pungkasan Dik Feni uga ana babak putra pramila ya lera-lere selak sore. selak sore ganti gawe Kok sing mburi malah ora keduman wektu. ora keduman wektu yo dikelong isik yo monggo.
Iya. Hae. Halo. Halo. Iya. Halo. Hai ya. Iya. Sos. Yo yo. Ya ya. Winur sita solahe anu cumono. Wiwir sonder saya engelender. Wis korona nang parami arsa. Sumber engelia kumlebet ing awang-awang. Sek-sek asek-esek esek-esek buka sini esek-esek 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 buka sini iya Ayo yo. ayo iya ya Bener. balik iya Sos, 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 kanan kiri mripate milang-miling esame kuciwan gawe sang-sang kagebulan busana nira sutra pancawarna kalangan beksan oke manis sesonderan Jomrene yo iki lo saranan Jawa Sikrak jogetane tansah anuju prana Rangan tinggalan uga kreasine Turangga setan nyata-nyata pancen toye Yo. Iya. Hei.
raga warna jur kelingan nalika semono nandur tresno marang dika kenyokan sulistya tresnaku tulus ing ati tak imbangi prasetyane janji telaga marno kang pranyata minangka tak sesuwun marang Gusti ingkang maha suci muga-muga benjang ngendika tansela ing janji wah karena info biasanya oke semangat iya muka ngendika tansela ing janji iya sumiliring hae direp hei tambah sentek lah iya keblasok mas yuk hei
sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku gono kungoya awakmu tolong enten ngono aku emak berdua reling bali aku mbok apusi sak tenane aku ngerti ilang tanpa balong wis ditulung malah menko sakarepmu tutup nolakmu gawe sansan moga-moga terus rembaka
rupane iku kang dadi asmane. aduh siku Pire kula dereng purun aduh siku kula dereng mudhun anatian ayu nanging iku pilihan kula yo ya iya iya sing salah sapa terus biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedaring bumi terus sabar ya rungokno ampun pamujiku muga-muga ra ana rubeda ora kondo Zadel Academy ya
Hendra. Iya. Hara. Matur subasa wuduwun. Nggih. Bapak ingkang kangge sepisan Bapak Putra sampun kapiyarsa sinarengan para kanca-kanca tur rangga seta kang kapijil sing tlatah Ploso Tileng Giri Subo Paraswati di Balan. Sepeda bali dening para keteng-keteng panitia Padese Dusun wonten ing tlatah Nujo Pucung Giri Subo ugi. Mbabile tasih wonten kalih Bapak malih nggih Bapak Putri ugi sak mangke Bapak ingkang angka 3 nggih Bapak Putra